Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Nadine Ismail. Halo pemirsa semuanya, selamat pagi pemirsa. Subuh guys, mandi subuhan, yang pasar, mau bermasak gawe sarapan, mau masak gawe ngirim sekalian mam sore pemirsa. Alhamdulillah. Iya, apa ditinggal Mbak Isma lah, guys yo. Mbak Isma apa enak acara nih gue randu. Acara buh apa ngono atrater buh apa guys gak patah ojo aku. Pinginan nih ki sopo sini. Bu Mbak Isma ki apik guys. Karena panenan kaya tiga beras emang kelo. Saya genten apa tak anu guys tak gawani roti. Ben tinggu gawan wong tuwek iki senengane empuk-empukan guys ya paringi roti ngono wis gelem nek atos yo ora gelem guys wis ora pedhu ndu untu pemirsa. Lho guys iki mau beli 3 gak cukup mak e ben ngrasakno mang mak e 1 Bu Mbak Isma 2 pemirsa. Ini guys yo ben tinggu tambah-tambah tak kayak nengguri guys gue nih main gue nih main nengguri ini harum jangan lupa dilarisin nih gue nekan sakit murah murah pemirsa. Engko loro guys. Walah gak ajar neh, Mbah. Mbah ot kan. Pokoke anu amit. Ya. Ber numpak sepeda listrik, guys. Gaya ndekne. Mbak. Mbak Isma. Ya. Wah, kok sregep lah. Kita kan ngebuke ya, guys ya. Apa? Wah, sithik. Ngebuke ra ngebuke kok. Gumpuk-gumpukan wong iki padha ranti untu, guys. Mamake sih, makku siji, ngebuke loro. Amin. Apa ini? Eh, semisal. Nah, apa acara apa, Mbak? Kok ada kok teh? Ya. Apa itu lho? Ini acara. Mama sama iya oke guys ngesok guys ngecap sampai sekolah ngesok bisa aku ki nganu mbak boleh nenggone kan jake kena lho nenggone bunda ki gak enak tak WA aku mau buka nganu kok berluhur ya kok selak budel wis ya aku nanti terus no kok hati-hati ya disana yang ngono kuih guys kok eleng duwe. Oh, kandari nek kene iki yo gentenan guys yo rono yo rene aku dik kene iki dikeki opo-opo ala reso. Aku nek panenan ora di sawah guys sawah di anu wong digarap wong. Bakem kae kacang. Yo ora njaluk wong ki nek pengen raket ki yo nek wong desa ki rakete kok panganan guys nek dhuwit ki trae golek-golek. Yo eling duwe, Mbak. Gak popo sekali-kali. Orang anu tak jak kowe, Den. Aku nek ngene lho guys cara mona aku gak sibuk masalahan gak ngono aku. Rono guys. Mari Mbak Isma mungkin nginep. Yo mari. Iki yo suweng. Oh, gaweke malah tengah wengi. Ah, lho. Langsung gas ngono ya. Berangkat ya. Ngono. Nah, ini yang anakmu ada sih, kena carry. Oh, kok lupa sepeda kok, be anakku. Ya Allah, uangnya berat tuh sekarang. Ya. Oh, siap ya, Mbak ya? Ya.
aku apa masak nih? Apa jangan sop, Bah? Dek males gue sarapan amat, Bah. Iya. Gue sarapan wis mateng. Wah, wah. Wah, gaya kayak wong kayak. Bah, gas banter, Bah. Halo, guys. Betul. Motor. Mas, guys ya. Ada kerjaan lagi. Oke. Halo guys. Lah bocah ning ndi? Ya. Kalau diterno lek ngatemi guys ya Allah. Lek kudu rusak iki lek. Nganu kudu rusak lek. Tre. Malah makasih ya gawe nongong. Nangis sih pas aku tiba kok nek apa? Nggo ngarepe sikan ben ditandani nggo. Mbak, njaluk nyeteli iki. Mbak sik iso. Nyeteli nganggo alat iki, Lek. Ndi wong emang nangis. Yo, bature do numpak dene ora mantek ora lek ditok. Wis kedek inge, Lek. Makasih ya. Walah lah yo, Lek yo. Batin wis sop aku. Lho, berarti kok laku yo ngene. Rong lali dinggo wis dareng kabeh tapi jero jenenge luka apa nih ya serem nih bon di mau bocah ndak rek tekan di jabi nangis kok nangis kok ben parani rek ya tak paranane nah iki anakku nangis guys HP ben sepeda iki rujine iku lho goyang kabeh dapen nang ndi ndo sepeda rusak iki jarene. Rojine kudu goyang kabeh kedek iki kok Mbak Wesan. Jaluk setek disnyeteli ketoke. Nang ndi le Mbak bengkel kene iki? Sekolah ndi Mbak? Gene no sapa? Nganu? Gone demus? Lek no nolas? Iya. Lah yo kuwi demus bojone. Kuwi demus. Heeh. Oh, wo kuwi iso? Iso. Oh, iya wis. Nandu kae ndek kenal. Nyeteli apane kowe? Kok laker terus mbuh apa neh pokoke 70. Iya, lha wong rusak nangis mbak ngesakno mbakku terus kono rene ngono ku lho. Awak kesel. Piye wis? Wis nganu? Wis daftar ndek iki? Wis ndek iki kae. Aku yo bar-bar kowe kae. Aku blonjo terus sedelok kae. Niki wis untuk capi itu buat capiran lagi an ini. Kan saiki anu gentenan, Dek. Piye? Saiki wong yo ndek iki merah. Oh, ngono. Dadi rompel-rompelan. Iya. diopna sik. Seragame sok ben yo Mbak Seh yo. Iya. Seragame? Iya, Mas, sampe nek diinfo. Iya. Nang ndi cah, Mang? Goleki dapin, guys, yo. Ya Allah. Ayo le, kok dhewean le gak usah nangis kok didandakno mama ya. Nangis ah. Kok ambruk mama. Oh, ayo. Gak usah nangis kok. Kok cah lanang gak usah nangis. Ya. Gak usah nangis ya. Wes dicipok, Mbah. Wes dicipok Mbah ngatemi. Diterno mantuk. Mas kok didandakno ya? Mau tak dandakno Mbah Kong kono ning kono ya. Ning gone reparasi. Yo. Walah Mbah Sumber blonjo ya mene. Pemasak apa Mbah? Jangan asem senengane. Kak, mepes pindang. Jangan. Oh, tuku jangan. Ki lawoe. Ya wis sepeda endi? Walah purik Mbah sepeda durung rusak, digenjong Mbah ngatemi ka lho. Ora gelem mulih ndodot ning kono dhewe. Lah bu antre ra kabeh nang Mbah. Rojine oh ya kabeh njaluk di stelno. Mbah kok ora ngatasi, ora kaya bengkele. Oh, lah wong Pak sepeda banter gak popo rasa nangis cah lanang ki kuat ya le ya. Heeh. Gak oleh putus asa, harus bisa kuat. Nek rusak dibawa pulang, mantuk. Kondo mbek Mbah Kong nanti di setel sama mamah ya. Oke? Okay?
dok anu dodot nek delik nek gone anu nek rondan wedi ora apa-apa rusak kok didandakno tak aku ngijil saka gone jen mah aku gak ketok e aja wedi gak apa-apa mampu nyelek gak iso ngapun mang kok gawa apa lo nganu kok mantune patrem bojone Demus ya nadok ketimbang kisa ngono yo kowe reparasi motor nek sepeda duwe aku yo ngono mbak ji mesti mbak ji oleh mbak gak iso ya apane nek yo pak yo Demus iso yo pak aku mang jarene jarene buke nanduk apa tak kok gak les gak yo bener kuwi pak yo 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 Lha kok bocah ngadek setahun dituku obat mergene saiki kok pomet ge. Dah ya rujine iso mlebu ning gone anu ki. Nak garap oleh piye? Dapin ki lho. Rujine mlebu makane ngunci ngene. Mlebune paling kok ya ora jarep apa paling. Iya. Kakelo isa. Hm? Demo. Isa engko nek mbakung gak bisa didandani Demus le, ya. Sini. Nang nangis, kenapa gak wani pulang? Heh? Kenapa gak wani pulang? Heh? Takut toh? Takut apa? Dimarahin mama? Enggak. Udah minum, ayo minum. Dibuin. Ayo cepet gaki. Walah. Konco-konconnya pada numpak sepeda guys. Aku ini dapin sepeda rusak ki aku sedih. Bakung ya sedih. Bocah kuwi. Anu apa jenenge? Ngetut nong bocah-bocah melayu nong aku ngalak loro kabeh aku tak tangisi gue aja sedih ya kok didandak no ya gue nih Mbah Mus gue nih Mbah Kung iso ya dandan dewe nih gak iso ya nih gue nih Mbah Mus ya aku udah anak guys aku gue nih amelis tak apa nganggis pede kakak gak iso dikei rodone ya timbang kakak rai nganggu ya enggak ya dikei roda roda samping ngono enggak ya esok nek aku mau gede oleh kan suci he beda ayo kakak tak tapak oleh boleh. Nek wis gede. Ya nek wis iso lah engko dicoplok rodane ya. Nek wis gede. Nek wis sak padha Mas Peri ya. Heeh. Nek cek kecil ya pakai roda. Ya. Nek kecil gak iso. Nek kecil gak iso. Nek nek ngono ki langsung pulang gak apa-apa. Kenapa malah delik ning gone rondan nang. Heh? Nek ning gone ra pak kono? Heeh. Terus macete ning ndi? Papa. Dule, lihat mah digombah ngatemi rene. Ning gone Mas Munyo paling ya macete. Iya. Heeh. Iya. Pak, lha ning ndi, guys? Lah ngene iki ya mantuk, mah. Sepeda aku macet mah. Ayo dicipuk no, ngono kok malah ora mantuk malah ning rondan dhewean nangis. Ya wis ngono ya guys ya ki mang keseruane ngene iki, ki mangetnya iki. Mbak
ibu Mbak Isma guys, binti mam tua ki. Wis ngono Mbak Deni pamit, terima kasih yang sudah menonton channel Deni Ismail. Satu ngono rezeki tambah lancar, diparingi sehat seger waras panjang umur ya mbun saya. Mbak Deni pamit, bijik itu orang tara dadi yang apik sampai orang wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Apa Pak? Tak nonton detikan guys.